Wuduning ati Panglimbang 5 menit dina Kemis Pahing tanggal 13 Agustus taun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 18 ayat 21 tekan bab 19 ayat 1. Sawetara dina iki awake dhewe padha nglelimbang bab kautaman-kautaman kang prayoga karasuk kaayati dening para pendherek dalem Gusti amrih ginayuhe urip mulya kang sinengker ing tembung kratoning swarga. Dina iki aku ngajak panjenengan nglelimbang bab wuduning ati. Sepisan meneh wuduning ati. Manut panemuku, ati ora amung bisa kanggo nyimpen kautaman-kautaman kang maujud ana tumindak utama, ananging asring uga dadi papane nyimpen wudun kang menawa mbledhos banget ing bebayani lan mitunani. Wudun ati tuwuh ngrembaka saka rasa lara ati kang karegem kasimpen mataun-taun kepara nganti mapuluh-puluh taun saengga menawa kasat mata nganti abing mining-mining kae kaya crita kang bakal ndak babar iki. Patang puluh taun kepungkur ana bocah kang marga kendablegane kepeksa ditokke saka papan anggone dheweke sinau. Sebut wae bocah mau jenenge Liman. Sajake Liman orang ngrumangsani menawa dheweke ditokake saka sekolahan merga pokale kang ndablek ndendeng nusahake. Saengga ndadekake dheweke lara ati karo wong kang ngetokake. Prastawa kuwi karegem kasimpen nganti ketuk titi wancine, manut pritungane males lara wirang. Ing sawijining prastawa kang banget ing mirunggan, marga kejaba katekani 100 wong, uga katekani para pejabat kawogang kinurmat, kalebu wong kang nate gawe lara atine, Liman nglampiaske lara atine. Dheweke nguncalake nduk bosok marang wong sing biyen ngetokake dheweke. Ambu banger sakala ngebaki ruangan, kahanan sakala geger. Rasakno bledhosing lara atiku. Karo mesem sinis Liman njlingker saka papan kono. Para tresna PLM kinasih amrih lara ati ora dadi wudun kang kejaba mbebayani liyan nanging uhud nyengsarakake diri pribadi. Gusti Yesus sing waosan dina iki medhar sawetara tips prayoga kanggo ngatasi. Sepisan kanthi sadar lan nglelimbang welas asih dalem Gusti kang tan bisa kaumpamakake akeh lan pangajine. Awit welas asih dalem Gusti manungsa luar saka dosa, saka kasangsaran langgeng. Ing pasemon pratela ana paraga raja kang mutihake utange abdine. Satemene Gusti Allah wis mutangake marang umat manungsa sih kawelasan dalem kang tanpa pepindhan marang manungsa kang saben-saben tumindak luput. Saka daya kekuatane dhewe manungsa ora saguh ngluwarake diri saka paukumaning dosa. Mula liwat karya panebusan dalem Sang Kristus manungsa kaluwarake saka sangsara langgeng kang mujudake konsekuensi saka dosane. Kapindho ngrasuk rasa atur panuwun marang sih kasaenan dalem Allah. Atur panuwun ora cukup amung kawetu ing lathi, ananging kudu maujud ana tumindak gelem ngapura pepadha. Kanthi ngapura pepadha, satemene wong nambani dhewe wudun kang urip ana atine. Sebalike, tanpa gelem ngapura pepadha, kasangsaran nandhang lara wirang terus dumadi enggo sempulur ing urip kalanggengan. Katelu, ora ngendhem serik. Sakeh salah lan luput didodo diakoni lan didandani. Kejaba iku kaya dene Gusti Allah ngapura manungsa kaya mengkono mau kudune manungsa ngapura kaluputane pepadha. Ora ana manungsa sampurna tanpa luput.
ngendhem serik ateges nglebokake diri ana krangkenging kasangsaran kang ora ana pungkasi. Suwawi sami munjuk, kunjung aso dalem Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti kawula lepat, kawula nyuwun kawelasan. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.